Daripun sahabat Abdullah bin Mas'ud, kami mustadrijin ay makfuzun qorinan. Kam iku pirang-pirang apane min mustadrijin saking wong kang den lulu istidraj dulu. Ay makfuzun tegese wong kang den tangkapi qorinan lawan sedikit demi sedikit bahasa Arabnya qorinan sedikit dipun istidraj dipun lulu dinikmati lawan oleh nikmat. Dinikmati lawan oleh nikmat ay biiksariha tegese lawan akeh nikmat alaihi ing atase wong atau kami. Wakam lan iku bilang apane min maklumin saking wong kang den coba ay muntahane tegese wong kang den coba didayaki lawan dayak. Cobane napa bisa naik lawan den lem ay bikasoti sama inasi tegese lawan akae ngeleme menungso alaihi ing atase wong. Wakam lan ya lan ibu pirang-pirang apa min mazlin saking wong kang den bujuk ay mutmainin tegese wong kang anteng apa kaya bumi atine iman anteng di dunia ing dalem masalah dunia wa filin lan wong kang lari anil akhirati saking akhirat. Wakam mazlin bisatri lawan oleh nutupine Gusti Allah. Bisa lawan oleh nutupine Allah Ta'ala. Ay bisatrillahi tegese lawan oleh nutupine Gusti Allah nutupi uyu baru ing pira-pira aibe wong. Alaihi ing atase madhur tampil madhur. Berapa banyak yang disebut istidraj oleh Allah Ta'ala dengan mendapatkan nikmat yang banyak. Sampai buatan bersyukur, akhirnya nikmat itu buatan rasa sidik-sidik dilungi oleh Allah Ta'ala. Kalian. Maka mimaftumin bisa nahi alaihi, berapa banyak yang dibutuhkan oleh Allah Ta'ala dengan banyaknya fans. Kalau artis itu fan, maka memang sebenarnya di sana ini, fan orang itu diluluk nih, itu kata sangat itu jadi cobanya Allah Ta'ala. Kata sangat, maka memang sebenarnya di sana alaihi, maka memang bisa tri alaihi. Kata yang disebut kenapa itu ditipu oleh dunia, manapun anteng dengan dunia. Yang badai lali dari akhirat, tapi kali Allah Ta'ala itu dipun tutupi bisa terlahi uyubahu. Akhirnya dia tidak ditampakkan oleh Allah datang yang kata. Tapi wong menganggap dia ini wong sip. Padahal jadi artinya poyang-poyang remen datang harta dunia. Yo kata macaya sebenarnya dong. Alhamdulillah. Oke siapa ini kok mah gede. Misalnya, kan itu. Ya. Ini kan yo itu berarti wakam min nembong majulin. Wakam majulin bisakti pada awal itu cukupi. Nang tobat tidak tobat os. Sebelum dhisik tutupi. Jadi wong yang pasif ya baik. Api anu ngeten kata dakwah ada jane dipenutupi Allah juzune saya sik dunia. Tak sangoni yo bingung tenan kaya balik kok papane misalnya gitu. Contoh betul kok ngarani sembilan habisnya beken. Kalian usum atas kata. Tidak semuanya begitu, tapi tidak semuanya tidak begitu. Ana sing ngono kuwi ya sing ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu asabi'atu kan kaping 7.
iku anta muda saking Nabi Dawud an-nabi kang dadi Nabi alaihi salam. Pola dawuh sapa Nabi Dawud dawuhipun uhiya fi zaburi. Uhiya dan paringi wahyu sapa Nabi Dawud fi zaburi ing dalam jroning kitab Zabur. Wa utai az-zabur iku kitab unzila kang dinurunaken apa kitab alaihi ing atase Nabi Dawud. Napa isinipun wahyu Allah Ta'ala teng jroning kitab Zabur niki hakun alal akili alla yastahila illa bi salasin. Iki cara dhewe Al-Qur'an niki Az-Zabur. Hakun iku hak alal akili ing atase wong kang nduweni akal aywa sibun tegese iku wajib alaihi ing atase akil alla yastahila utawi ento ora ketungkul sapa al akil alla yastahila utawi ora ketungkul sapa akil illa bisalasin kejaba ketungkul kelawan telung perkara aminasi sori tegese saking pira-pira pakerti. Wajib bagi orang yang mempunyai akal sempurna untuk tidak menyibukkan dirinya kecuali menyibukkan dalam tiga hal. Napa niku? Tazawadun rupane golek sangu 5 adin krana nggon bali. Ae di akhirat iki tegese krana penguripan akhirate akil. Di akhirat iki tegese krana penguripan akhirate al akil. Anggenipun tazawad biada'il amali kelawan melakoni pira-pira amal as-sholihati kang bagus. Tazawadu fa inna khairaz zadi taqwa. Al-Qur'an iki. Amalus sholihah. Nomor kalih wa mu'natun lan rakat golek rakat utawa ongkos 5 asyir krana penguripan. Krana penguripan iki ya krana kehidupan ini. Wa mu'natun lan golek ongkos rakat 5 asyir krana kehidupan. Ongkos nikah berarti mencukupi keluarganya dengan maisha. Aidianun tegese jumenengi bi amri kifayati lawan perkara kang dadi kecukupane ala akil yang menjadi tanggung jawabnya dan wasawni lan soeng amrin wasawni lan soeng perkara di amri kifayati boleh dunia untuk mencukupi kebutuhanipun piyambake kalih keluargane. Wa fi ibaratin iku ing dalam ibarat siji namanya wa marmatun utawi dawuh wa marmatun maknane utawi bagusake 5 asyid maring keuripan kehidupan maisha. Di fathil mimi lawan diwaca fathah mimi warra ikan roh wa tasdidil mimi lan tasdidil mim ai islahuhu tegese bagusake ing kehidupan ing maisha. Maisha niku nggih hubungane kalih harta benda wonten maisha. Tapi napa-napa wa talabul lazzatin lan golek kelezatan golek nikmat lezat di halalin kelawan panganan halal, mencari rezeki yang halal maksudnya ngoten. Hanya 3 niku sing perlu dipun perjuangkan kalih tiyang sing akal. Niki teng lebet kitab napa Zabur mawon. Tazawadun 5 atib wa mu'natun 5 asyir wa talabu ladatin bi halalin. Fa inna kasbal halali mongko sedurunge golek perkara halal iku wajibun kang wajib hukume. Kados talabul halal iku hukumipun wajib. Wal mangkola ta mangkola asaminatu kang kaping 8 iku an Abi Hurairah den diraken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sinten asmane sahabat Abi Hurairah niku wa ismuhu utai asmane sahabat Abi Hurairah iku Abdurrahman bin Sahr
bin Sakhrin, sahabat Abdurrahman bin Sakhrin. Asmanya aslinya itu baik. Abu Hurairah nama lakop. Annahu stuhuni Abu Hurairah iku qala dawuh sapa sahabat Abu Hurairah. Dawuhipun qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Rasulullah salasun munjiyatun wa salasun muhlikatun. Salasun utahe perkara telu iku munjiyatun pira-pira kang bisa nyelametaken. Ai mukhlisatin tegese pira-pira kang nyelametaken iso hibiha maring wong kang duweni salasun. Nyelametaken minal azabi saking siksa. Wa salasun utahe perkara telu iku muhlikatun pira-pira kang bisa ngrusakake. Aimu kiatin tegese pira-pira kang nibakake lifa'iliha mari wong kang nglakoni salasun muhlikatun nibakaken menceburkan fil halaki ing dalem kerusakan. Wa salasu darajatin lan telu pira-pira derajat ai manazila tegese pira-pira derajat fil akhirat ing dalem akhirat. Wa salasu kafaratin lan telu pira-pira perkara kang bisa dadi kafarat utawi telu pira-pira perkara kang bisa nglebur atau kafarat lil hurubi amiliha maring pira-pira dosane wong kang duweni napa salasun jatuh lil hurubi amiliha maring pira-pira dosane wong kang nglakoni salasun jatuh. Enten tigang perkawis sing akan nyelametaken tiyang sing kagungan telu niku. Enten tiga perkara sing nyebabne bubrah atau rusaknya orang yang melakukan itu, menyebabkan 3 derajat di akhirat atau dadekne mendalam apa bisa menyebabkan diampuninya dosanya tiyang. Amal menjiyatu anak mengetahui pira-pira perkara kang nyelametaken iku fakhasyatu wa ta'ala mongko rasa wedi maring Allah Ta'ala fisirri ing dalam tingkah samad wal alaniyati lan ing dalam tingkah rame utawi ngeceng. Sing kanametaken nggih ittaqwa apa ittaqwa niku fasyatullah fisirri wal alaniyah. Kudimat dan disiakan apa asirru lafaz asirru li anna taqwallahi kana seturune taqwallah fihi ing dalam asiri iku a'la darajatin luwih luhur-luhure derajat iku a'la luwih luhur apane darajatan derajate ngene parake penahmu kok dise asiri maka siri niku langkung inggil derajate mugi Allah Taala wal qasdu lan gawe sedengan wal qasdu lan gawe sedengan fil fakri ing dalem butuh atau fakir wal ghina ing dalem sugih. Maksudipun ayat tawassul tegese gawe sedengan utawa mejono fil ma'isyati ing dalem ma'isyah pengumpul jiwa. Gambarane di alam yujawis gambare lawan ento orang liwati sapa wong fiha ing dalem ma'isyah ngawang oka liwati al-hadda ing watese syariat. Al-hadda ing wates maksudnya watese hukum syariat. Waradhiya lan ridho sapa wong bizalika kawan mengkono-mengkono atawasud. Nomor 3 wal adlu lan adil fi ridho ing dalem nalikane ridhone ati wal ghadhabi lan ing dalem nalikane muring-muringi ati bi ayyan juga gambare lan ento ghadhab sapa wong lillahi kana Allah taala wa yardolan ridho sapa wong ridho kana ridhone Allah taala. Oh, jadi berbuat adil mesti mboten pandang dulu, mboten pandang engko tanuk judule di spesiali jadi spesialnya mboten, tapi pakemnya piyambake ngangge aturan agama.
nek iki nyebabne Allah ridho, aku ya seneng. Nek Gusti Allah nyebabne Allah Ta'ala murka, aku ya nesu. Ini contohnya para sahabat tadi ngeten para antar Sayyidina Umar apa nih kalau bahasa menyatakan mencuti putranya diri sampai situ gara-gara minum khamr nih kan kira insya Allah Sayyidina Umar bin Khattab cambuk sampai akhirnya sampai pada ajalnya ini putra kandung karena beliau belum jadi khalifah ya ayat Jibrillah ayat ridho. Nomor sisi kaos aziz dan Allah Ta'ala dalam keadaan biambaan utawi rame nomor kali sedengan membelanjakan kebutuhan setiap hari. Nah, yang itu wala qasdu fil fakri wal ghina. Maksud duwe akeh ya terus uyang-uyang kabeh itu boten biasa. Misalkan keadaane yang itu lebih duwe akeh ya terus gubaya dari biasa. Tapi misalkan keadaannya pas ngerespon ya ora ketok susah-susah nemen biasa. Itu atau itu juga duit kata, juga atau pas sedih, tapi fish biasanya itu tawasud, ya baik sakit kan, damai menjunung. Ini umumnya pas ini umatnya ini udah berbahaya, ini umatnya ngemol nanti ini pas dokter dapatnya duit, ketok tipis, dan sakit itu biasa. Jika ini adalah rezeki terkata. Yes, biasa mau, tapi tidak pas cocok repot, cocok ngeres, cocok pres, ini rumah tangga lebih rumah tangga, spesial mana? Ini gue kira dia orang cocok susah temen juga is biasa. Ini gue sakit macam atau maksud fil fakri dalam tingkah fakir walina dan dalam tingkah sugih keadaan fakir ataupun kaya itu postur sedengan. Ini gue sakit nyelamatkan. Dawi sahabat Abu Hurairah hadis Kanjeng Nabi. Nomor 3 wala adlu fi ridho wal hadawa pun wa amal muhlikatu ana peruntai berapa perkara kang bisa merusakaken iku fasyuhun mongko medit syadidun kang banget aibun tegese medit bakhil syadidun kang banget fala yu'ti mongko ora makani sapa wong akeh ya tenan ma perkara alaihi kang wajib ing atase man utawa akil maksudnya al akil min haqqillah ta'ala saking hae Allah Subhanahu wa ta'ala wa haqqil khalqi lan hae makhluk wa bi riwayatin kan iku ing dalam riwayat siji fasyuhun mutta'un utawi dawuh fasyuhun mongko medhit mutta'un kang dituruti cedhek kok dilayani bakal kok menjadi tradisi syuhun muta' aibuhun tegese bakil yuti kang manut ing bakil sapa insana menungso amma laukana anapun lamun ta'ana apa al-bahru sifat bakil iku maujud fin nafsi ing dalam hati ghairu muta'in kang ora dituruti fala yakunu mongko ora ana apa sifat bakil boten enten iku muhlikan kang merusak kang bisa merusak li annahu kama sedurunge bakil iku minas sifati setengah saking pira-pira sifat al-lazimati kang ketep lin nafsi maring ati kalau napa bagian itu boten dituruti itu baik itu ikhlas buka tapi pangkah metu jadi pangkah metu sedangkan pangkah metu ini jane rada bunda itu boten syukur mutok tapi nek wis syukur kok mutok ya wis digegem dhewe zakat kemawon boten ngetokne niku syukur niku bagian yang terlalu sing temen jadi
kewajibannya Allah Ta'ala, hak Allah Ta'ala itu betul dipun dari. Jadi kan betul zakat. Terus kewajiban zakat yang baik betul zakat. Zakat orang apa nih? Sedekah sunnah, luwih orang. Syukur, terkulangan ini. Istilah syukur itu kan syuh, khusus syuh, mana? Nanti terkulangan khusus syuh. Wa may yuqa syuhha nafsihi faulaika al-ayat. Syuhha itu syukur itu jadi cerdas yang luar biasa. Sampai benar-benar zakat itu syuh, khusus syuh dengan syuh, shin dan hak. Wa may yuqa syuhha nafsihi faulaika humul kafirun wa dzalimun. Ana namanya wa may yuqa syuhha nafsihi al-ayat. Ini syuhha ini bagian yang nomor 6 beban. Nek kecil mawon lumrah karena itu memang wataknya hati kita. Lazimah fil qalbi niku. Sing penting mboten banget nek syuk niku wis nyamari. Niku mboten zakat barang yang mboten menterso zakat. Wa amal murikatu fasyukun syadidun wabun. Terus wa hawa lan hawa nafsu lan hawa muttabaun kang den anuti atau kang den turuti bi ayat tabi'ah gambare kang ento manut sapa wong ma ing perkara ya mulukan perintah sapa man ing hawa nafsu bihi kelawan nglakoni kefailan ma ing perkara yang kang perintah ing ma bihi kelawan wong apa hawa nafsune man fa'il tendiri fa'il teng hawa apa hawa nafsune man keinginan nafsu yang dituruti ini nafsu yang dituruti tapi pun nafsu gak dituruti nggih nafsu sing dituruti niku nafsu sing dalan. Jadi mongko barometere kedah kare ilmu agama. Oh aku pengen ini hukumnya piye cara menurut aturanipun agama pripun niku kedah kita teliti. Nek yang pengen dituruti, ya niku mengke padha kali Syekh Ibnu Islam niku teng subat siapa beramal tanpa diilmuni maka ilmunya maka amalnya ditolak atau dipun tapi gitu. Amal dulu marjudatun apa ya pelatuk baru kan sudah artinya ini bagaimana membedani nuruti hawa nafsu sing diridhoi kali buatan makanya menungso mesti pada nafsu makan nafsu minum tapi mangan minum sendiri pun sing bener ibadah jangan kita kedah ngutos orang kok gak oleh mangan ngombe ya bisa bahwa mutabun hawa nafsu yang dituruti menuruti hawa nafsu tapi nafsu yang dari mutmainnah maksudnya nafsu yang boten bersandarkan agama wa ijabul mar'i lan gawe awak-awakan binafsihi kelawan awak dhewe mar'i aina dulu tegese oleh ningali wong ilaiha maring almar'i bi'ainil kamali kelawan ningali atau kahanane sempurna ma'anis yani ni'matillahi ta'ala serta lali ing nikmati Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'al amni lan serta ning rasa aman min zawaliha saking ilange nikmatillahi ta'ala ijabil mar'i binafsihi karena ujub itulah ujub itu ya merasa dirinya sendiri itu sip nah itu ya nadru ilaiha bi'ainil kamal habis jansip nanti kita kental nah ini juga ya dia lari datang nikmati Allah Ta'ala ugi piyambake boten eling nek sak wayah-wayah nikmat itu dipun cabut piye akhirnya dadekne ujub. Wah, ujub ini jadi gumun teng awake dhewe ijab. Wa amma darajatum ana perintah berapa derajat itu fa ifsya'us salami mongko nglahiraken salam
nyebarnya salam. Fa'ifsya'us salami nggih. Aidil harus salami tegese mertelakaken salam bainan nasi ing dalem antarane menungso. Bi an tusallima gambari kelawan ento salam uruk salam sapa sira alaman ing atase wong. Harus tahu kang kenal sapa sira ing man waman lan uruk salam ing wong lam ta'rifuhu kang durung kenal sapa sira ing man. Iku jenenge ifsya'us salam. Itu derajat ini babakan kita derajat. Wa it'am ta'ami lan aweh panganan lil dhaifi maring dayuh wal ja'i lan wong kang luwi. Wa sholatu lan sholat bilaili dalam waktu wengi wa nasu hale utahe menungso iku niyamun pira-pira kang turu. Ai at-tahajjud tegese sholat tahajud fi jawfil laili ing dalam tengah wengi hala ghaflatin nasi ing dalam tingkah laline menungso fi ladatin naumi ing dalam enake turu. Iyane betul wong tani tahajud itu kita bahkan pikanto nemu derajat mengucapkan salam maringi daharan ik'am ta'am. Nah hadis kan ifsya'us salam wa ik'am ta'am wassalatu bil laili wan nasu niyamun hadis. Tapi dengan sekitar ngeten iki kali pengarang kitab dipun paringi keterangan tambahan niku plus menawi kita mau mengkasih kitab kuning. Yang tambahannya saking mu'alif ini internet wa ik'am ta'am lidhaifi wal ja'i mari daharan teng tamu nek menawi tamu arep teng tiyang sing duwe gimana ketenangannya kan. Namun repot-repot kata-katanipun namun hadis mawon boten. Wa amal kafaratu ana bertai pira-pira perkara kang bisa mlebur ay alati tegese perkara ada dua utawi adate alati iku antam kuah yen to bisa mlebur apa alati mlebur ala khati'ata ing dosa cilik iku faiz babul wudu'i mongko nyempurnaaken wudu yang sempurna. Berarti nggih sunah-sunahe dipun tidak akan rukun-rukune kali sunah ini. Fis sabarati ing dalem wektu bangete adem. Lafaz sabarati bi fathata ini lawan diwaca fathah loro. Jamu sabiratun iku dadi jamak lafaz sabiratun. Bifatkin lawan diwaca fathah pasukunin mongko diwaca sukun sabaratun jamaknya sabaratun dalam beberapa keadaan yang sangat dingin yang mau gelem wudu dengan sempurna maka umumnya adem niku wudune wis cukup tangan tok no tangan wis sing penting rukune wudu wis tapi boten macam nang pucuk gunung Lawu umpamane mlaku nang gunung ngono banget. Nang ngono yang wau isbabul wudu. Ya panggah sunah-sunah wudu iki tindakne ya kamu nyesep banyu irung umpamane terus ngosoki di antara jari-jari niku kabeh tindakne. Nah, niku ngendikane Nabi isbabul wudu saged napa niku wau kafarat saged melebur kelembutan atau dosa-dosa kecil kita. Bukan wudu tapi isbahul nyempurnane berarti kan nggih sunannya dipun tindakne ngoten. Ayat ikmamul wudu'i tegese nyempurnaaken nglakoni wudu fi waktu sidatil bardi ing dalem wektu banget adem. Ka bi ayatiya gambare lawan yen to nekani sapa wong nekani bisunanihi lawan pira-pira sunahe wudu. Ini keterangan malih. Pun nomor kalih wa naqlul aqdami lan mindah pira-pira jamaah wa naqlul aqdami lan mindah pira-pira jamaah ila jamaati maring pira-pira salat jamaah. Ai ila salat tegese maring nglakoni salat ma'al jamaati serta jamaah. Budal jamaah teplok jamaah ini mlaku. Nah, ini
disebut juga bisa kafarat. Wa qidul sholati lan ngenteni wektu nglakoni salat ba'da sholati ing dalam sause nglakoni salat kang meneh. Wa qidul sholati lan ngenti-ngenti utawa ngenteni wektu nglakoni salat ba'da sholati ing dalam sause nglakoni salat kang meneh. Maghrib pas salat gak mulai sampai isya. Kulo terus ke masjid, ini jenenge ing qidul sholati ba'da salat. Terus berwiridan punya apa? Beriktikaf sampai isya. Liusalliha kan alai sholat sapa wong ha ing as-sholat fil masjid ing dalam masjid. Wa mithlulan iku madani ing qidul sholat ing qidul kulli khairin utawi ngenteni saben-saben perkara kang bagus. Menika kias. Sing gak kias ya wis. Jadi menunggu masuknya waktu sholat setelah melaksanakan sholat yang lain. Niku saged kiasne wa misluhu ing qidul kulli khairin. Jadi awake dhewe ngenteni sesuatu yang sifatnya baik, apik. Niku yo ibadah. Niku saged dados kafarat. Pamane misalnya apa ya? Qidul kulli khairin. Ya jadi bareng lakoni api, tapi kok jam 09.00 atau jam 8 nih. Bareng lakoni api nek, niku gak mulai tapi ngenteni. Mbah iki napa? Nah niku ing qidul kulli khairin. Bareng isya tarawih aku harus amane gak mulai kok piye. Ning kono punya apa? Harus ngawene jam 09.30 jam 8. Padahal nembe jam 8 kirang seperempat, itu gak ngalih di kono. Nah, tadi dengan jodoh ini. Berarti kan ini baru kulli khairin ba'da khairin. Walaupun asli hadisnya ini baru sholat ba'da sholat, tapi menurut Imam Nawawi niku saged dikiasi datang amal sholat yang lain. Suhu ini baru kulli khairin, sebagaimana menanti waktu sholat yang lain itu bisa diaplikasikan dengan amal sholat sing liyane. Kantun niasne awake iki. Wal maqalatu maqalah atasi aturan kaping 9 kirang seprapat. Atasi wal maqalatu atasi aturan kaping 9 iku kala dawuh sapa Jibril alaihi salam malaikat Jibril alaihi salam dawuh malaikat Jibril ya Muhammad aish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Ya Muhammad, he Muhammad, aish urip sira ma syi'ta ing dalem sakarep sapa panjenengan. Fa innaka maqsudune panjenengan iku mayyitun bakal mati. Li anna akhirul hayy kana sedune akhire urip iku mayyitun mati. Nek urip mesti mati. Dadi nek mati iku insyaallah diurip. Nih, ya asuman bil kubur. Di anak akhirul hayyi mayitun. Ya kan, tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya'u bi ghairi hisab. Awak ndekne ngetokne perkara sing mati saka perkara sing urip. Ngetalaken perkara sing urip saking perkara sing pun mati iki lagi. Itu sudah hanya diberikan dari kata surat. Wa benaf kafarah wa ahbib lan seneng sapa sira Muhammad man ing wong sita kang kersa sapa panjenengan. Fa inna kang tasdurune sira iku mufariquhu wong kang bakal misahi ing man. Mufariqu man tegese wong kang misahi ing wong sita kang karep sapa sira bil mauti sebab mati. Seneng sapa sak delemu cara Jawa ini ngene. Wa amalan amal sira ma ing amal sita kang karep sapa sira fa inna kang mustune sira iku majziyun wong kang bakal den wales. Iku majziyun wong kang bakal den wales bihi kelawan amal. Li anna ibadah kana sedurunge pira-pira kawula
iku majziyuna pira-pira wong kang den wales di amalihim pira-pira amale ala ibad in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun ini nahu diringkas in khairan in kana amaluhu khairan fa khairun ay fa jazaohu khairun wa in kana amal in khairan lamun ana apa amal iku bagus fa khairun mongko utawi piwalese iku bagus maknane itu in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun pendek in khairan lamun ana apa amal iku bagus fa khairun mongko utawi piwalese iku khairun bagus wa in syarrun lamun ana apa amal iku ala fa syarrun mongko utawi piwalese iku syarrun Allah. Wal maqalah asyiratu kang kaping 10 iku kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhipun Rasulullah salah satu nafarin yuzilluhum wa tahta dhilli arsyihi yauma la zilla illa dhilluh. Salah satu nafarin utai telu pira-pira pantang geng kelompok bahasa sangi iku yuzilluhum bakal paling ayub-ayub aup-aup ing salah satu nafar sapa Allah Ta'ala tahta zilli arsyihi ing dalem sore ayub-ayube arsy Allah Ta'ala yauma la zilla ing dalem dinane ora aup-aup iku maujud illa zilluhu kejaba ayub-ayube Allah Ta'ala ay yaumal qiyamati tegese ing dalem dina kiamat. Enten 3 kelompok tiang yang mendapatkan nabo iyuk-iyuk naungan dari Allah Ta'ala di bawah arsy-Nya Allah Ta'ala, di mana hari itu tidak ada naungan kecuali naungan itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nomor setunggal al-mutawadhi'u yaitu wong kang nglakoni wudu fil makarihi ing dalam beberapa waktu kang rekoso atau den kediri fil makarihi ing dalam beberapa waktu kang rekoso wudu mesti alasan contohnya adem ini jelas adem ada juga salah tut nonton haram wudu ini aku mesti gak uang iso nih tapi nek saya kulino bangga wudu wah al-mutawadhi'u fil makarih ibadatnya ngoten utawi datang turu napa mantuk ngantuk sebatas turu ae kasar wudu sik ini kan masuk fil makari bikasri mukrohin jam'u mukrohin jam'u mukrohin itu dari jama'i lafaz mukrohani makarih fil makarihi lafaz makarihi jama'i mukrohin bifathil mimi wa ra'i mukrohani makarih ai fi awqatil masyaqqati tegese ing dalem beberapa waktune rekoso wa ya kami awqatul masyaqqah iku awqatul bardi beberapa waktune hawa adem asyadi kang banget iku mengke insyaallah saged pikantuk naungan wal masyi lan wong kang mlaku ilal masjid maring beberapa masjid fi zulami ing dalam beberapa waktu peteng li ajri sholat ilana arai ngelakoni sholat ma'al jamaati setane jamaah. Nomor kali yang sing mlaku datang masjid-masjid di keadaan masih gelap gulita diterangnya maka wong mlaku peteng-peteng ning masjid bengi-bengi ora mesti wong arep sholat arep nyolong ya iso makane dinane li ajri sholati ma'al jamaah. Dan itu bareng ngangkat kota amal namanya. Wah, untuk namanya Gusti Allah, nawangan apa? Dikebro karo kota amal bisa ya. Wal masyi ilal masjidi fi bulami. Kemudian orang yang berjalan ke masjid di waktu malam hari yang masih gelap gulita arane wong roh. Bae mili alam nyolong. Mengenai ginane tujuannya melakukan di petang apa? Di ajri sholati ma'a jamaah niatnya itu bagi sholat
nek niate nyolong ya dhewe meleh ya nah wa mut'imul jai'i lan wong aweh mangan ing wong kang luwe jadi wong ketoke wong iku kaya omongan mangan tok mengke ngombe mari ngombe niku saged dibiyan pikantuk ayu-ayu Gusti Allah asalkan dia niatnya ikhlas maksudnya mboten ada pamrih begini kok benci juri Gusti Allah apa di asy amsalihar terus bute ngekek wong ku kelas dhek ngesakni ini sing sering kula contohne awake dhewe maneh mlatune lewat sawah nek wong leren wong tuwek gobius lah iki lho es teh ngene sepele padahal saka omah gak niat kok nek arep maringi tiyang wong tuwek niku kan baru gobius awake dhewe liwat cek dingendi ketok kok situ nolak akhirnya mantep set Mbah, itu Mbah, es teh. Oh, lain, macam suka ya, kita dari rumah tidak punya niat Arab mari wong niku ora ngerti om jadi sawah. Tapi ketika itu awak dhewe niku tuku es teh, mergo diwingune koncone, nukone sinten keluargane ngoten niku. Dan lihat kono lha ngoten roh niku ning ati ngesake ya wong tuwek kaya ngono sik kerja matun nggo garuk nggo pisan pasarane nggo bias panas. Jadi dia kan keadaannya insya Allah mau ngelak. Nah, teman ini wamut imul jae. Itu kenapa kok Rasulullah dawuh memberi makan pada orang yang lapar? Maka niku tadlib. Bener ya, tadlib. Tapi niku umumnya yang niku sing dibahas dahan. Dikiasnya ya oleh wa iqta'u syurbi. Ya, nanti kita terangkan maksud sakat bukan mangga mangan kayak memberi yo selatan niki tandil bisa jadi umumnya pada Al-Quran niku sing disebutne kok lanang kayak wong wedok niku tandil ora berarti kok sing wong wedok mboten dihukum niku mboten hukumnya padha kenapa karena tandil maka sing istilah sing umum niku tiyang lagi kok arijalu kayak anisau bangane ini sendiri kayak hukum berarti wong lanang tok mboten. Nah, sendiri hukum ya wong itu barang kewajiban sholat dan sebagainya. Termasuk niki wamut imul jae niku sing asli kita purun maringi daharan datang tiyang sing keadaane luwe. Sapa wong sing luwe niku? Ya sing jelas sing poso niku jelas. Tapi nek ketika bulan Ramadan angel kan niku golek wong luwe. Karena ini mut jae ini sing itu out-outan ya sing gulek-gulek orang sing kerja-kerja ini kok kudus-kudus itu kan luwe gitu nah ibaratnya misalnya apa nih wamut imul jae lan wong aweh panganan datang tiang sanes lillahi ta'ala aweh niku kata tapi lillahi ta'ala niku mboten kabeh karena napa lillahi ta'ala niku kadang-kadang angel sing nyedaki lillahi ta'ala niku sing penak padha kali Gus Hafid Mayak niku insyaallah penak. Jadi kita niku maringi tiyang motivasinya minimal niku welas. Wis welas tok wis apik. Mbok ikhlas mburung ikhlas dulu pokoke welas menawi. Karena nek niate tambah liyane kuwi umpamane aku tak sedekah tinggal sugih. Gusti Allah gak sare. Lha sudah kamu ben sugih paman. Walaupun itu halal, tapi derajatnya benten teman-teman. Biasa. Tapi JM hari ini yang mereka ngesakne. Kalau kan ngesakne, ya lo kalau ngomong ngesakne, misalnya ini bahaya ini ngesakne tok. Akhirnya spontan dia, mama kau, ini jangan tugas berambang Spontan bicaranya, insya Allah diharapkan saya. Karena ngesakne, udah ini, ya udah ngesakne. Bukti curi pengiran piro, terus gak kepikir ngesak. Nah ini maksudnya mungkin tentang kuliah ini kalau kenapa Ar-Rahmanu Yarhamu Ar-Rahimuna Yarhamuhumur Rahman itu loh maksudnya jadi awet sih cara maringi welas itu minimal melok-melok sifatnya Allah Ar-Rahman ini nek gak krono welas engko sik ae ben ameh welase jadi mendekati betul-betul tidak pada keikhlasan dan itu spontan
Ngoten niku spontan, Mbak. Nek di planning sik aku ya dhewe nek, kecuali nek itu untuk jamiah grup, tapi nek sing spontan itu awake dhewe ujug-ujug set aku pengen ini harus tahu nek budal aku pengen kok nih kayak kopi ya itu kok nih roboh langsung gak sesuai ya ini wis terkontaminasi gak enak sing grogi gak enak sing anu ujug-ujug pengen kok nih langsung berikan bumi di jopo dan ketika itu kita punya uang enten itu berarti Allah Ta'ala ngersakne awake dhewe diparingi derajat diparingi piwales. Lah gak ana sing anu lho, bener sing ngongkon ujug-ujug kok. Gak ana sing menyek gosoki gak enek mboten tiba-tiba ingin numbasne si A si B nopo misalnya. Dan keadaan teng sakun niku enten sing ditumbas. Dan niku langsung tumbas nih. Kok nek gak langsung kalau nafsu di nyang. Kok nek nafsu gak trimo setane mlebu di nyang. Sesuk iki wayahe anu ojo sesuk wayahe SPP anake barang ngono. Nah iku nafsu lho. SPP sesuk butuhe saiki yo. Sesuk iki wis dhewe neh ngono. Niku nek awake dhewe latihan pol-polan tauhid iki ngoten iki. Latihane ngoten iki. Bacane usul tatak. Nek tatak kan istilahnya apa? Mana kita diusahane sumerah teng Allah Ta'ala. Mungkin bisa gak sare bingung lah anu lah mungkin anu ya akhirnya ya anuan. Jadi ini ketika kita diparingi ilham biasanya ya diparingi kerentek khawatir napa-napa set ngeten niku dan bijaksana niku resepnya jadi ini ngoten niku buka sedekah kok set pengen beres ini beres kok cuma wani amal soleh kan umum. Ya ayyuhalladzina innalladzina amanu wa amilus sholihat. Amal soleh kan kata. Ngaji nggih wiridan nggih sedekah menapa niku tiba-tiba kok muncul di hati pengen ngoten niku ora enak sing ngongkon mboten sing gosok tiba-tiba kok muncul dengan sendirinya. Lah itulah niku sing insyaallah sing mukhlisin sing murni betul-betul ditampi oleh Allah Ta'ala. Itu ibadah atau sedekah yang semacam ngoten. Kone enek faktor lain nggih. Ini latihan awake dhewe dereng iso, tapi minimal latihan niku sing penting saya gak usah pelit-pelit. Set niku latihan. Ikhlasin budi. Mungkin sesuai saya ono biasa kalih donga dipun napa jenenge tulungi kalih Allah Subhanahu wa taala dari malah timbul napa welas mau. Yen teng-teng mergo welas mau. Ngesakne welas. Ayo Ar-Rahimuna yarhamur Rahman yarhamul fil ardi yarhamkum man fis sama. Itu kata-kata welas. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk titik wa mut'imul syai'i lan aweh makan datang tiyang ingkang wal maqalatul hadiyatu aswata kila li Ibrahim alaihissalam li ayyi syai'in ittakhadha wa huwa ittakhadha qawmahu khalifa. Al-Fatihah.